Anenggih wonten negaripun Dita punika Eka Adidasa Purwa. Eka wirangan setunggal adil nanggung dosa wilangan 10 purwa wiwitan. Pantos kinarya pambukaning cerita. Mados negari 100 datan pikantuk kalih senajan to 1000 mboten jangkep sedasa. Mboten kados adeging negara Ngastina. Ya negara Liman Benawi ya ing Kurujenggala. Negara Ngastina negara kang panjang punjung pasir kirloh jinawi gemah Ripakerta Tata Turaharja. Panjang wis ngarani dawa marang pocapaning praja punjung dhuwur luhur kawibawaning Narendra. Pasiriku samudra wukir gunung yekti. Negara Ngastina kathah pagununganipun nangaraken pesabinan. Nangaken Benawi ngayunake Bandaran Agung. Lotulus ingkang ngarsawarti nandur jinawi murah kang sarwa tinumbas. Gemah katandha kawula ingkang lumaku dagang layar ainotan ana pedote. Labedatan ana sengsaning margi. Arepah para kawula sak lebeting kita ngantos dusun ngadusun ketinggal jejel pipit taben cukit tepung taritis. Papan wiarang ngantos rupek marga saking rah harjaning negari. Lasinenta punika lenggah wonten kursi gading dampar denta. Negara Ngastina wenang dinucapna dasa namanira. Dasa wis mestani 10 nama jeneng. Yaiku jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Anggendari Putra. Ya Trigantalapati, Nujarispati Legi, Sang Nata Prabu miyosine waka lenggah wonten kursi gading dampar kencana ngagem lelemet babut pramodani binatik kang kumarna sinebaran sariganda widha kajebat kasturi kinebutan lare badak kanan kering kongos gandanya Sang Naranata. Nalika samana lenggah ngarasanipun Narendra Ngastina deku-deku mari kelu yayah konjem-konjem ing bantala pedanane yaiku pati saking Kepatian Ploso Jenar yaiku nomor Pati Harya Sengkuni ya Yanapati Anggendara ya Arya Suman ya Tri Pamangsan ya Trigantalapati. Sinten ta punika lenggah mungguing pungkur lenggah stotok layanata Prabu Duryudana yaiku pendhita saking Talkanda peparab Begawan Bisma. Nalika samana mekeraken pisonipun pujangga kraton Ngastina yaiku ingkang madhepok ana Sukalima yaiku peparab Resi Kumbayana ya Danyewang Durna ya Baratmaja Putra ya Resi Jaka. Mengerakan pisonipun Narendra saking Ngawangga Tengah ya Ngawangga Trisaya yaiku jejuluk Sang Maha Prabu Basukarna ya Prabu Basusana ya Surya Atmaja. Boten kantung kadang kinasih satira saking Tirta Tinalang kekasih Raden Kartomarma rep sidhem permanem tan ana jalma nyabawa awit wonten panangkilan agung praja Ngastina kalamun gununggung sedalu boten jangkep sedalu sedinten boten jangkep sedinten. Nalika samana Sang Prabu Duryudana dereng kepatreng medhar pangandika kawiyosing lesan kukus kang kumelun-kelun ing ing